Wah iki. Wah. Alah. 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 Wah. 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 Sopo kowe? Sopo kowe? Wah, gendruwo nglembek aku. Abote ra cuma-cuma. Wah. Aduh. Meneng apa ora? Wah, mati aku. Ora meneng saya kenceng leh kumita. Ya. Aduh. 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 Sopo kowe? Iki wong tuane Petruk. Aku ora nrimake yen to anakku Petruk mbok piloro. Wah, ya ampun, ampun Mbah Wowo, ampun. Angkang rasa sumbara mawa lindru bumi kunjing kumaludo kuntara katok lumembak penyu kanggo mambang wah kudu menyang endi leh ku golek wujude senjata cakra kamangka aku ora weruh urung tahu kok pisan wae ngerti senjata cakra ki wujude kaya ngapa bentuke kaya ngapa gedene sepira dawane sepira lincip apa tumpul apa bujel apa kethul apa landhep kaya ngapa ora roh aku wis Pak Semar bapake aku ki anakmu sing tok menehi Jaya Kawijayan Daya Kemanden Aji Guna Kasantikan ki Petruk ngregem nek gareng kae ya pancen duwe cekelan saka bapak. Ning ya ora ana sak pucuk kuku irengku. Bagong kae kodame ming singa. Singa mongko singa sing kudu singa galak, singa gaweane mangan. Mula wetenge semono. Alon-alon tak mlaku ngulon. Mbok menawa entuk trontong-trontong sleng pewadang aku ketemu karo wong sing iso tak takoni ana ngendi senjata cakra. Baleni Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Panca Bayu Wisikan Magulingan 5 Magulingan 5 ora pangling anakku Petruk kandhong bolong Petruk mandheka aja mlayu aja mbok teruske nggonmu lumaku aku bakal sakbiyantu karo kowe anakku cah bagus
Wah, woi. Wah. Wah. Oh. Loh. Permara remangus ana ngambrang. Kadhe karenaning kaswase oh Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samyangu lato kadingone caritane andale sang Prabu sasrabahu ing Mespati aran batesu wondo lelabuhan nipun tan kinelung triprakara guna kaya purun ingkang den tapi nuwuni trah utama Dadian kala Rudra Maspati Raja Dewagu Petra sapa kowe? Petra kowe kok dadi kurang ajar karo aku Petra. Ora kok sih. Aku lagi mlaku ngulon golek wujude senjata cakra, lah kok ana wujude wawa. Wawa dengkulmu mlocot gendruwo. Nyaut karo Petruk.
Hmm. Layak kok aku saka ngomah wis mambute lo bakar. Bulno kowe nyaut aku. Sopo kowe parap? Wah. Petro. Ngopo? Kowe kok ngerti karo jenengku? Demit ngendi kowe? Demit ngendi kowe? Astagfirullah. Astagfirullah. Ayo, minggat ora? Minggat ora? Petro kowe tegel kaya ngono karo aku, Petro. Kowe ora ngelingi lelakon nalikane mbiyen. Ora ngelingi lakon nalikane aku karo kowe urip bareng, malah kowe sia-sia dak sia karo aku, Petro. Alah apa? Petruk ki wong normal, Petruk ki ora kaya wong bambung-bambung kae ora. Aku ki kancanku, uripku ki karo menungso, ora kok karo wujude berduak kaya ngene. Wah. Atos suaramu nglarani atiku, Petro. Ora kok kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Ngaku kowe. Kowe ngaku. Aku Jim Solontoro, Petro. Sapa? Jim Solontoro. Jim Solontoro. Ngendi dangamu, ngendi dangamu? Ngendi? Ngendi? Kowe asalmu saka ngendi? Solontoro. Wah, kowe ora basa, ora ngabekti karo aku. Malah kowe sia-sia atos unimu kaya ngono, Petro. Engko sik to, engko sik. Solontoro. Ngendi dangamu, ngendi? Katongan apa ngendi? Apa nggari apa gelung apa ngendi? Ngaku kowe. Kowe ora kelingan kowe mbiyen ki jenengmu Bambang Pecruk. Kakangmu gareng kae jenenge Mercukilan. Bareng kowe ditemu karo Semar, kowe salin sloga karo aku kaya ngono, Petruk. Wah. Sengsara temen uripe Jim Solontoro, kowe sia-sia karo aku. Sengsara timen uripe Gandharwa Rajamaya disia-sia karo anakku dhewe. Sik. Bapak to iki. Ambek omong bapak mau-mau kok ya senengane ora. Kelingan aku, Pak, kelingan. Ngono kok dadak muni atos karo aku. Ayo ngapunten kok ya karang aku ki sangka cuntel pikirku kok, Pak. Iya, Petruk. Enten apa kok methuki Petruk niku? Aku diutus dening Iwang Pikulun Manikmaya sekawit aku cilik kon ngelingke karo kowe. Gedhe kon ngrangket mbanjut karo kowe tak gawa ning Kajewangan Suralaya. Cemplungake ning madaning Kawah Candra dimuka yen to kowe wangkot. Lho mengkirin. Luput kula napa? Kleru kula nggo endi kok dadi Iwang Pikulun Manikmaya dawuh karo sampean kaya ngono kuwi? Wah, mergo kowe kepengin gayuh kelawan Putri Ndarawati kang aran Dewi Wrantawati. Petro, nek kowe kena tak ndhakke kamurkanmu, wurungna ya nggir aku wong tuamu tresna karo kowe. Aku banget nggonku tresna karo kowe, aku ngeman nyawamu, Petro, aja ngasih kowe mengko. Dadi intiping neraka jahanam mergo kowe kemlewat kang dadi pakartimu. Sik, luput kula nggo endi coba? Luput kula nggo endi? Luputmu kowe ming Panakawan nanging kowe wani. Arep mboyong lawan Dewi Purantawati arep mbok pek bojo. Sik, Pak, ngene, Pak, tak jelaske. Kula ajeng mboyong Purantawati niku ora kok mergo saka arep kula pribadi, ning kula niku kepengin nagih janji. Kula niku njaga kawibawane Sinuwun Ndarawati. Merga rikala semanten nalikane kula kasil nemokke wujuding pustaka Jamuswiyang Jimati Limasada, Sinuwun Ndarawati janji kalih kula, Petruk, sesuk nek anakku Purantawati kae wis ndungkap dewasa, kae peken minangka dadi jodho dhaupmu selawase urip. Gematenana openana ya Petruk. Wong nggih ngestaken dawuh pun sekseni jagat sak isine lho Sinuwun ingkang dados kendikane sampeyan kaya ngoten niku. Pun disekseni Jawata, disekseni jagat sak isine. Lah luput kula nggo endi, Pak? Luput kula nggo endi coba?
kula arep nagih janjine Sinuwandarawati, kula kepengin supaya Sinuwandarawati iki kawibawane niku mboten kejongkeng merga saka ngendikane Sinuwandarawati piyambak. Napa kaya ngono kuwi lupet apa kaya ngono kuwi kleru? Kleru sebab kowe iki ming derajating Panakawan. Sik, Mas, sik. Tak jelake iki. Kula arep goleki senjata cakra. Kula arep goleki senjata cakra merga Purantawati gelem dirabi sapa wae. Waton iso nemokke wujude senjata cakra niku. Niku pun pasti niku pun cetha niku. Terus arep menyang endi nggonmu golek wujude senjata cakra. Ah sembuh iki, malah sampean tak kira arep ngewangi. Tak kira arep ngewangi ming jebule malah ming arep nyeneni karo Petruk malah arep dibanjut ning kayangan cemplungke Candra Dimuka. Ya ora apa-apa nek wis ora ngeman karo Petruk ora apa-apa. Kula iso urip teng Madyapada anggere gandeng karo Purantawati. Lah nek urip kula ora gandeng karo Purantawati, trima kula ngendhat tali murda mati nglalu kemawon, Pak. Petruk. Ora wis kula tak lunga mawon, Pak. Ude wong tuwa ora nganggep karo anake. Rumangsane kok aja dikucek. Aja dikucek. Aku arep mlunga. Arep gantung. Arep ngeli. Arep ngobong awak. Petruk kowe kena tak kendhakke kamurkanmu. Aja digucek. Ampun digucek, Pak. Sing gucek kowe iki ya sapa? Lho mboten digucek ta niku, Pak. Tak kira nek terus digondheli. Petruk aku mbantu karo kowe. Lah mbok ngono, bapak karo anak kok ming klekus. Sampeyan arep bantu napa niki? Kowe merem. Nggih. Nek kowe wis merem, kowe engko bakal ngerti dalan. Dalan ingkang nuduhake ana ngendi papan durunge senjata cakra mengko bakal mencorong tejane Petruk. Nggih, terus bakune kowe merem Petruk. Nggih, wis tak kendhawu. Piye carane ndelok kaya ngene iki? Tan samar pamuring sukma sinukmaya. Arep dinapake niki? Tak dilat Petruk. Aja gelem ora gelem. Wis ora apa-apa. Sinukmaya winaya ing ngasepi. Wis melek lho. Weh lah kok apik. Ki dalan kok ana wae mencorong kaya ngene. Niki pripun niki? Dalan sing murup kuwi turuten Petruk. Nggih. Nganti kowe ketemu karo pawongan sing mengko bakal cocok sartane bakal mathuk kelawan apa kang dadi kekundanganmu ya apa sing mbok gayung. Nggih, ngesaken dawuh. Mangkat to. Nyuwun pamit, Pak. Rumangsaku nek anakku ora tak tututi kok mesakake. Mesti akeh wong-wong sing ora nrimake yen to Petruk nglakon mengko kelawan Purantawati. Ya Petruk tak tutke saka Dirgantara. Wah! Wah! Tunjung bang parate lela linali saya katriya-triyas mara marang risang kadirate
Rate ratune wong cakra kambang ong ong Merahina semubang Iwang Aruna katinetraning ukara sabdaning kukila areng kanikara saketar nek ketong neng aku
lir wuwu sing bene panca Bapak toking ayam ana mramangwu ing pagagan Niwang Agung muga ngayomuna marang raja negari ing Amarta sak isinipun Nun mangke Koko Prabu Sarawa Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken pudya pangastawa kunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu karo wayah para jagat Yayi. Sakalengkung Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma miji dumateng wiswanipun ingkang raka ing Dwarawati. Kula sowan wonten Praja Negaring Indraprastha. Pudya pangastawa sampun kepareng ingkang raka tampi karya bombong dasmanahipun ingkang raka. Inggih Koko Prabu kaprayogakna anggen Paduka lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru jriteng kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Dimas Njodipati ya Bratasena tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, tak gegem dadekake jimat. Wah, Sinuwun Ndarawati ki ajeng duwe gawe mantu kok malah teng mriki. Bagong Wonten rawuh. urung karuwani yen to ingsun mengko bakal sida duwe gawe mantu jer nyatane. Calon pinanganten kakung durung ketemu ana kawan. Oh lha nggih. Koko Prabu Nun mangke mugi ndadosna palimarma Paduka Koko Prabu Ndwaraka saestu tebih saking anggen kula inggih menika ngasoraken derajat Paduka Kanjeng Koko Prabu tanpa ngecali raos bektinipun ingkang rayi. Koko Prabu saestu kula nungsung pawarta kula badhe nyadhong dawuh timbalan Paduka Kanjeng Koko Prabu anggen Paduka rawuh wonten Praja Negaring Indraprastha Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan. Mugi dadosna ngawuningan satosipun praptanipun ingkang raka Ndwaraka tumuju wonten Praja Negaring Indraprastha dinten sakmenika. Kula mriku namung badhe nyuwun priksa satanipun kula nyuwun dawuhipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Babakan inggih menika sareng ingkang raka nyumurupi kawontenan wonten Praja Negaring Amarta. Lah kok teka Negaring Indraprastha kaya dene sawijining negari ingkang koncatan kekuwung Yayi. Negaring Amarta sartanipun sangjaring para kawula wonten Praja Negaring Indraprastha menika prasasat kaya dene negari ingkang koncatan yoni, kaya dene negari ingkang datan nggadahi daya kekiyatan punapa-punapa malih. Yayi. Sejatosipun wonten perkawis menapa teka sak mangke wonten Praja Negaring Amarta hawanipun tumin suasanipun kados mekaten menika wonten perkawis menapa Yayi? Yayi Prabu Darma Kusuma. Ya jagat pangestu ngara Werkudara. Mbarep kakangku apa? Kepiye mungguh Dimas Werkudara babakan kahanan sing wis dumadi lelakon ning Praja Negaring Indraprastha. Wah, mbarep Ndarasa rasa wigiring-ringa marta diake aturna ana ngersaning jlitheng kakangku Ndrawati. Merga Kresna kakangku kuwi titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Tur tonggan duweni wujude kaca waisan. Mesti wae bakal bisa mangerteni ana ngendi dununge pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Werkudara, ana dawuhmu apa Kresna kakangku? dadi pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada cat. Yo. Wusana Tulung Candra dina samengko iki negara Ngamarta koncatan wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Aku sakadang Pandhawa bingung ana ngendi mapane wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada.
Mula gandeng kowe wis rawuh ana kene. Wah, tak suwuni dawuhmu ana ngendi wujude pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada. Slitheng kakangku ya Kresna kakangku Ndrawati. Permara remangos waya ngambrang ati karonaning kas wase yaneng marga amalatku sang kandha wastrat maja lang lalu ango ati surya mangrangsang wayah umyung swara waryanto jagat pangestu karo wayah para jagat yayi kula wonten timbalan Koko Prabu mugi dados ngawuningan bilih satosipun malang sak mangke paduke Ayu Prabu Darma Kusuma mewah para kadang kula para Pandhawa koncatan wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada sampun waskuwatos awit sak mangke kondoripun senjata cakra menika badhe sareng kalian kondoripun pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada. Nuwun mangke Koko Prabu menapa senjata cakra ugi oncat Yayi. Malah sampun wonten 3 candra sak mangke menika senjata cakra oncat saking pagelaning pusaka Negaring Dwaraka. Pramila sampun waskuwatos. Sekedhap malih badhe wonten trontong-trontong sing pepadang Yayi Prabu kunjang kanjing langit katon. Ler kenjang alis risang mawe kandrung. Dereng ngantos paripun wis sampe mbal wacana. Kasaru pelajaripun ngragil pandhur Gesang Raden Sadewa Raden Tangsen. Nalika semanten minggah madaring Datul Praja cipta renggane Sang Raden Sadewa. Koko Prabu ketiwasan, Koko Prabu ketiwasan, Koko Prabu. Kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kenjang sang mawe kandrung saparan kadulu kirmoyak mayik saking tias balewara lumare sang kandrung Yayi Sadewa ketayalan munggahna ing Daturya Praja Negara ing Ngamarta. Ana wigati apa Dimas
Paragil Bumira Talun. Oh Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Dimas. Ndak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana. Iya kok Prabu. Mugi dados ning ngawuningan bilih sak mangke. Negari Ngamarta kawontenanipun geger. Geger sababe apa Dimas? Awit wonten pangamukipun Nalendra kembar. Ingkang madosi wonten pundi dunungipun Panakawan? Ingkang raganipun sarwa dawa. Astanipun dawa, sukunipun dawa. Kamangka samudayanipun menika dawa kok Prabu. Nah, kula menika bingung kados pundi. Awit sangjaning para Madyabala tuwin prajurit negari Ngamarta sami kawon mengsah Nalendra menika kala wau. Koko Prabu Ndarawati kados pundi? Werkudara, Jletheng kakangku apa? Arjuna, Kula wonten timbalan. perkara iki ndak rasa mengko bakal nuwuhake pepadang tumrap Raja Negara Ngamarta. Terus karepe Kresna kakangku piye? Metu njaba Dimas. Yo. Abi. Waduh. Ah, sampean kuwi. Waduh. Woi. Mbah. Mangkahang kro sesumbar mawalindo bumeka anjing Malutra kuntur ketuk. Wah. Amuk Suramarata, Jayamarata imbang yen padha-padha parat. Lah kok dadi ora ketok tandange wong Amarta. Pandhawa. Pandhawa kowe ana ngendi? Lan ana ngendi dununge abdimu Panakawanmu ingkang wujudan sarwa dawa? Pandhawa aja mung ndelik. Ketokno kadigdayanmu, ketokno kaprawiranmu. Negaramu tak bedah. Mergo aku goleki menungsa ingkang wujudane sarwa dawa bakal tak nggo tumbal. Wadaling Malaja negaraku ing taman pagebluk. Pandhawa, aja mung meneng wae tekano kene marat. Wah. Ridu mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit kung makuru gangsa tatakadya putula war pancriting turangga hesti kacale ora kata ingkang ung
Sapa satra gagah pideksa godhek wong simbar jaja marap dedeke 180 cm. Raden kowe sapa? Ora ngerti karo panenggak Pandhawa. Ya iki senopati ning negara Ngamarta. Satria Jodipati Raden Werkudara. Oh, kowe sing jeneng Werkudara. Yo. Kowe ratu kembar bedah negara Ngamarta. Tepunge. Iki Prabu Jaya Lengkara. Iki Prabu Jaya Sudibya. Jaya Lengkara karo Prabu Jaya Sudibya wis umum jeneng kuwi. Lho. Piye to iki? Ora iki pancen asmaning Sun, ya iki jejulukku. Kowe Nalendra ngendi? Nalendra ngawu-awu langit. Ya Nalendra negaring sang-sang kencana. Kowe tekan kene arep ngopo? Ndi? Abdimu. Abdimu sing wujudane. Apa wujudane sarwa dawa, tangane dawa, sikile dawa. Irunge dawa, gulune dawa. Dawa. Apane meneh sing dawa? Walah menungsa ora tatanan. Udara. Onong paran Prabu Jaya Lengkara. Ayo ndi? Abdimu ndi? Kowe goleki karo Petruk kantong bolong. Heeh, kene. Tak nggone tumbal wadaning praja negaraku sing taman pagebluk. Ora minggat aja takon dosa. Kowe tadi pepalange Nalendra kembar nggonku golek wujuding menungsa ingkang wujudane sarwa dawa. Kelakon mati dening aku. Langkauna wandane Werkudara. Urung kelakon kowe gawe babak urite Werkudara kowe pecah kabeh ndasmu. Mati kowe warat. Jan joget ora gelem. Wah. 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 Waduh. Wah. Waduh. Waduh. Wah. Wah, waduh. Wah. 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 What? Ah! Ayo. Ah! Ah, ayo, weh. Hot. Ah. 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 Wah. Ah. Werkudara kuwi arep mani mungsuh karo aku parap. Ah. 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 Wah.
Wah. Ayo amuk Sura Marata, Jaya Marata. Mangkahang resumbar mawalindo bome gonceng wah menungso ora tatanan sapa iki ana ratu ireng cemani sapa kowe lasana apa itu Manus maning jajalanan. Lah kok dadi ana ratu nyelangkrak sak dhuwuring tenggak kowe parep. Kowe iki adat saben kowe melu aku. piye Kowe adat saben melu aku lah kok saiki kowe mbangkang karo aku. lho bangkang piye sapa kowe parat Tepungke nek kowe urung tepung karo aku, tepung terigu ngono kowe Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. oh kowe Prabu Kresna Iya. wah layak to layak ireng ngejo Arep ngopo? Irenga kae pinter. iya yo roh aku nek kowe pinter ki roh sangka pintermu kendang kosek tok nggo batangan yo iso Lho kok ngerti karo sejarah. ngerti wae Yen ngono kuwi sejatine kowe tepung karo aku. wes ora idep ayo ndi Panakawan sing awake sarwa dawa tangane dawa sikile dawa irunge dawa dawa Oh, kowe goleki Petruk. heeh Kowe arep mboyong Petruk aku tok nggo tumbal. dasar para nyata Ya, langkana ku andane Nata Ndarawati parat. Wah, piye kae? ratu ramutu jare kon nglangkahi ku andane kok malah minggat ya ndi jare sing jenenge Petruk golekane marat iki murup sing kuwi ora iki murup tak turute Kowe iki dijak sesek kok mau lho. Lho kok sampean? Ora kok sampean piye to? Ora keprake sampean iku janjane pripun? Dijak sesek kok kowe ora gelem. Ngono kok njaluk bayar 300. Lho. Lho mengke riyen niki rak sinuwun Ndarawati. Iya Petruk. Kowe kok mapan ning kene? Lho kula sing takon sampean mapan kok ning kene. Lho. Aku ki goleki kowe. lho Kula kok mang goleki pripun to? Napa Senjata Cakra mun ketemu terus sampean aja ngomongi Petruk kowe ora usah rabi mergo wis ana sing nemokke Senjata Cakra Lesmana wis ditemokke karo apa kebalik Senjata Cakra wis ditemokke karo Lesmana Mandrakumara. Ngaten to? Ora Petruk. Alah mosok ora. Kae ana ratu loro kembar goleki karo kowe. Sinten to? Wis to. Kae ning negara Ngamarta goleki karo kowe ngamuk bedah negara Ngamarta. Lah menungso ora tatane iki.
iki muro. Lho kok ning Amarta piye to ki? Wah. Arido mawur mangawur murahan tengarane ngajurit gong maguru gongso saya apa buyak-biyak senengane oh lho wah Yayi Jaya Sudibya sajake iki menungsane apa oh aduh iya wah ayo wong loro to wah pati aku nabrakan kaya ngene ndekno kok waduh kowe Petruk sing tak goleki kowe waduh sampean golek kula iya nek kula pun ketemu terus ajeng sampean apake arep to kapake hei nek wis Petruk wis ketemu arep to kapake arep tak pateni tak nggo tumbal wadaling praja negaraku sing Taman Pagebluk wah lagine kok ming musuh Petruk kok klekus kula niku tumbale sampean kok malah sampean ajeng kula tumbal kene iki pripun waduh Petruk aku wene ana urip ndekno ming musuh Petruk kok kalah ndekno musuh Ndara Werkudara musuh Ndara Janaka niku wau jarene Sinuwundarawati kok sampean iso ngawu-awu menang. Wah, ujud koyonge. Aduh. Wah. Ujudmu koyonge. Ah. Waduh. Aduh. Aduh. Hei. Hei. Wah. Wah. Aduh. Wah. Sinandak mestakaning Sang Prabu Jaya Sudibya dening Sang Lurah Petruk Kantong Bolong. Aduh. Nalika semanten datan saged anglawat nenggih nata ing Sang Kencana kala wau. Nalika semanten sami sakala nenggih nalendra kembar Sang Prabu Jaya Sudibya. Sang Prabu Jaya Sudibya ingkang den cepeng dening Sang Lurah Petruk Kantong Bolong. Bathar wujuding senjata cakra. Nalika semanten kagiat panakaning Karang Tumaritis wau. Wah! Loh, Wah. Apa ya ki ya? Kaya gir tiger. Iki sesek tak delok iki nek ukurane kaya ukuran 3,8. Ora lagi kok dadi ratu kae mau kok iso dadi wujude gir kaya iki apa iki? Petruk. Nggih, sinuwun. Lho.
Napa niki? Lho kok kowe ora ngerti karo pusaka iki? Lho. Iki pusaka napa? Lho iki pusaka senjata cakra Petruk. Wah. Lho. Cakra niku kaya ngenten iki to? Iya lah kan kaya ngopo? Wah lah. Kula kinten iki nek napa lah kok kaya gear Versa. Ukurane ya semene iki. Kowe ngece iki pusaka adewatan lho Petruk. Sapa iki mau sing nemokake? Ratu niku wau, sing jeneng Prabu Jayasudebya niku kula piting sirahe kula jebleske lemah. Lah kok mak kebul ilang niku? Mak kebul. Yo cara-carane mak kebul ngono wong kebule mboten pencet. Kebule ilang malah jedul niki. Lah kula bingung, lah iki wong kok iso dadi gir gundulmu mocot. Ya iki wujude senjata cakra Petruk. Lah kok kowe dadi kasil mboyong anakku Prantawati. Tenan Petruk. Wah, lah nggo pun nggo. Pun nggo kula dherekke nggo. Hei, wah. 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 Waduh. Waduh. Wah! Wah! Aduh! Aduh! Aduh, Werkudara aku nek ana urip. Kowe wis gawe reget ning Praja Negara Ngamarta bakal tak sirnake. Wah! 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 Mendo melek. Mangsaku kok. Rawuh meneh. Mengsak diapurmu. Kok iso ngentukke putrane Sinuwun Ndara mati. Iki sing marake iki ngopo to ora? Wong anake arep rabi kok malah sing tuwa mbanyaki. Kula nggih mangrabekke. Mangkeki kirik wedok mawon. Iblis bocah murang toto. Wong tuwa ora bagae. Wo, edan. Ya, gone rene. Kelekus piye, Petruk? Iki lho. Iki jodoh dalemmu, Petruk. Wah.
Wong ki nek menang ketrima uripe. Bocah kok malah iso entuk anak ratu. Kowe dadi mantune Sinuwandarawati. Aji-ajimu apa? Ora kok anarkis karo aku, anarkis bae. Wis gek kono di. Niki estu to Sinuwun? Iya tenan. Prantawati. Wonten maring ngadawu. Iki Panakawan Petruk ingkang wis kelakon nemokake wujude senjata cakra. Kilura, kilura. Yata laruta sangkeng kutha sangguru kula yanamutusa sang Sri Kilurah Petruk Kanthong Bolong teka jeng andika ingkang sampun saged ngunduraken wujudipun senjata cakra. Kula aturi nampi katresnanipun ingkang rayipun Murantawati Kilurah. Ngapa itu? Ini lihat ini. Lihat ini. Gang, jackpot le. Ini nih, lihat ini. Omeng didemak udele Petruk kan. Lagi udel lho, Kang. Lagi udel iki urung liyane iki. Kula aturi nampi katresnan kula Kilurah. Iya. Iya diajeng garwanipun Kakang. Pun Kakang bakal sumedya nampa Apa kang dadi katresnane si Adik Murtati iki? Ndak popong tumuju ning taman keputren Yayi Purantawati abot jebule. Janing talaga katilangit mambang tepaswayantan upamandeka Lintang surya kusuma yabana sumabar Kowe ngopo kowe? Mboten kok. Petruk kok ya isa-isane ya. Aku wis sembuh wong kuwi wis garising Gusti kang mau kawul. Sawangen kae wong Astina ngamuk. Weh lak edan. Munyuk. Wah, lak edan. Petruk. Manus maning jajalan sukertaning bauna iblis lanat Petruk lha kuwi dadi ngrebut Purantawati sekara gemane anakku Lesmana Mandrakumara. Petruk arep mboyong Purantawati kowe arep mungku garwa karo Purantawati anakku kudu iso nglangkai kuwandane Rata Mandura Prabu Baladewa Marat. Wah! Wah, apa iki? Wah! Alah.
Aduh. Aduh. Wah, sapa kowe? Sapa kowe? Wah, gendruwo nglembek kuwi aku. Abote ra cuma-cuma. Wah. Aduh. Meneng apa ora? Wah, mati aku. Ora meneng saya kenceng leh kumita. Ya. Aduh. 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 Sopo kowe? Iki wong tuane Petruk. Aku ora nrimake yen to anakku Petruk mbok piloro. Wah, ya ampun, ampun Mbah Wowo, ampun. Wah. Wah. Ah. Aduh. Ah. Aduh. Petruk wis kasil apa kang dadi sedyamu? Aku njaluk pamit aku bali munggah ning kayangan Petruk. Randawati. Ayo rege. Randawati. Kowe kok cidra karo pun Kakang Yayi. Ah, modar kowe ya. Wedan Lesmana. Regene jam pinten, Mas? Bono kawan Bagong kowe dan Bagong kowe ngrebut Purantawati bojoku. Bojone Petruk kae. Udah bojone sampean. Wis ge bali. Ora iso. Ora pati-pati aku bali yen to urung mengku Purantawati. Kowe iki ngopo? Selerane sampean rak niku. Pun nggo wangsul. Ngenjing royal melih kalih kula. Ora iso, kudu iso, ora iso Bagong, kudu iso. Bah. Samadang lapangan tumungop aning sapucaking ukir ing martabak kacang kenang sarating sarya megolan gundul